أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim di masjid, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Karena majelis ilmu itu adalah majelis yang mulia, majelis ilmu itu adalah majelis yang utama. Sebagaimana yang pernah disebutkan bahwasanya majlisu fikhin khairun min ibadati sittina sanah. Majelis ilmu itu lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Karena ibadah 60 tahun tanpa ilmu maka mardudun la tuqbalu, tidak diterima ya. Jadi ada kasus juga ya, yang disebutkan Rasulullah SAW ya, pada zaman Nabi itu disebutkan ada orang ibadah 60 tahun tidak diterima karena ibadahnya tanpa ilmu ya. Apabila dia rukunya tidak tumakninah, sujudnya tumakninah, rukunya tidak tumakninah, rukunya tumakninah, sujudnya tidak tumakninah. Jadi tumakninah ya penting, ojo asal-asalan ketika kita sholat ya. Dan ada juga kaul yang mengatakan dan disalahpahami nggih, kaul iku ngawasi ulama iku nggih, kan enek kaul ngono nggih, ngawasi ulama iku ya lebih baik dari ibadah sekian tahun enten nggih. Niku salah dipahami, pemahamannya mboten ngawasi biasa, ngawasi dalam rangka menimba ilmu. Artinya apa? Dia belajar akhlak. Sampean ngawasi ulama, tindak lakune ulama, mbok awasi cara duduke piye, cara berjalannya piye, ketika mengajar piye, ketika dia berhadapan dengan orang yang pinter piye, ketika dia berhadapan dengan orang yang awam itu piye, iku jenenge ngawasi ulama, iku lebih baik daripada ibadah sekian tahun, iku maksudnya iku belajar akhlak. Ojo dipahami ngawasi terus anggere wis ngawasi kok terus oleh apa sesuatu sing gaib sing sekirane nek wis ngawasi ulama iku malah piye, mboten niku salah paham. Yakni ngawasi maksudnya belajar nggih, belajar akhlak. Mulane ulama-ulama nggih biyen niku ketika di majelis taklim niku gurune iku diawasi. Dia belajar akhlak, bagaimana cara bicara, bagaimana nggih menghadapi orang, wajahnya itu bagaimana, ketika bertemu orang itu bagaimana, itu dipelajari terus dicontoh. Ngoten niku jenenge belajar akhlak. Mulane termasuk Syekh Mobil itu dulu ketika di Yaman nggih. Ketika di Yaman, pertama kali di Yaman, di situ orang-orang masih orang-orang awam nggih, datang ke masjid tidak gelem, kadang dakwahi dimusuhi. Syekh Mobil itu ketika setelah bermajelis ke masjid itu ngliwati cah nom-nom sing ngladrah-ngladrah gak gelem salat, sing belarah-belarah iku disalami assalamualaikum, dijak salaman. Itu akhlak dan itu harus dicontoh karena apa? Itu untuk menyebarkan dakwah Islam. Akhirnya dakwah berkembang, cah nom-nom sing maune benci malah seneng roh sikape tawadhuke ulama tersebut. Jadi ulama itu mulane didelok bagaimana cara dia menghadapi orang. No, gak kok terusan pepeh ulama, terusan sifate iku nek ketok elek, iku ya aja dicontoh. Mulane sing dimaksud mangke ngawasi ulama itu lebih baik daripada ibadah sekian tahun. Iku termasuk maksudnya belajar akhlak. Jadi ulama memang diawasi dalam rangka dipelajari sifat-sifat
T akhlak-akhlake nggih ampun salah paham. Nek wong awam salah paham iku disampaikan dari kemana pokoknya dhewe salat ora, ulama yo gak dicontoh, nggih. Ulama sregep ngaji dhewe ora melok sregep ngaji, ulama apa nglakoni ibadah dhewe gak melok ibadah, pokoke dhewe ndek pedoman anggere wis ngawasi iku melok mlebu swarga mboten ngoten ngawasi niku mboten ngoten nggih. Padha mbek apa iku kumpul ambek ulama nggih. Awar mbek ulama itu lebih baik dari sekian ibadah sekian tahun ngoten kol ngoten niku wonten maksudnya awar itu nggih otomatis mendapatkan ilmu karena ulama itu ketika bermajlis duduk di tempat manapun itu tidak luput dari membicarakan ilmu itu tidak akan mungkin luput ataupun memang luput tidak membicarakan tapi akhlaknya itu akan menunjukkan ilmu yang ada pada dirinya ngoten. Jadi tetap ketika bersama ulama atau melihat ulama pasti ada ilmu di situ yang bisa diambil dan ditiru contoh ngoten nggih. Dadi ampun salah paham. Jadi perkataan itu sebenarnya ngarai sama saja ning gone bermajelis taklim ngoten. Aja dipahami nek wis ngasih ulama engko sing penting wis gelem ngawasi, gelem awor terus mlebu swarga tapi gak gelem nyonto. Maksudnya nyonto nggih Pak nggih. Dadi maksudnya iku nyonto. Tapi nek wis ngawasi terus lah, awor terus lah, tapi salat gak gelem ya gak iso kan ngono. Tapi nek wis ngawasi terus seneng, akhlake ditiru, ya melu gelem melu salat, iku melok mlebu swarga. Niku bener. Tapi nek mokor ngawasi tok, aworan tok niku benten niku. Jadi harus nyontoh, ampun salah paham niku. Nan ketut kan sesuai kan ketut terus nyontoh, ikut kan. Nek gak gelem ikut iku jenenge gak kan nek masyarakat sing wong awam salah paham kan gak ngono deh. Gak ikut amalane gak ikut tapi dhewe wis rumangsa nek mergo apa pemahamane salah nek wis ngawasi padha mbek ibadah sekian tahun berarti dhewe wis rumangsa ibadah rumangsa untuk ganjaran. Nek dhewe gak nglakoni ibadah sing dinyontoh akhlake ulama iku mang ya gak entuk ganjaran. Kan ngoten nggih. Tapi minimal ya kena nggo rame-ramenan ana wong seneng kan wis lumayan kan ngono. Zaman Nabi kan padha wae wong-wong sing ahli-ahli maksiat pun ikut perang kan ngono kan. Tapi iku tetep ae ada hal-hal yang seperti itu. Kadang-kadang wong-wong sing awam, wong sing gak seneng gak beragama pun kadang-kadang ketika wong sing beragama kena masalah pun kadang juga dibelani karena apa kehendake Allah kadang-kadang orang itu dibelani sangka apa iku lawan dakwah dhewe kadang-kadang seperti itu kan. Dan itu banyak terjadi. Itu atas dasar biasanya atas nama kemanusiaan biasanya. Bon, kemarin tuh al-asyiratu nggih. Ya kita membahas kemarin kan al-asyiratu itu ayat muhkamat nggih bahwa kemarin kita terangkan ya di seluruh wasiat Allah yang ada di dalam Al-Qur'an yang 10 kemarin yang ada di surat Al-An'am yang dipesankan Rasul menjelang nggih sebelum Rasulullah wafat nggih. Itu adalah selalu dimulai jangan berbuat syirik dan berbakti kepada orang tua. Kemarin disinggung tentang berbakti kepada orang tua dan juga jangan sampai menjadi orang tua yang durhaka kan. Jadi orang tua bisa durhaka, anak juga bisa durhaka kan. Jadi kadang-kadang anake durhaka itu sebabnya wong tuane sing durhaka. Mergo anak iku duwe hak atas orang tua nggih. Yakni apa berhak dididik, berhak dirawat nggih, berhak dididik, berhak ditunjukkan ke jalan yang benar, berhak mendapatkan pendidikan dari orang tua. Ketika orang tua tidak mendidik, tidak merawat, itu ternyata anaknya jadi durhaka, itu wong tuane termasuk orang tua durhaka kan berbalik. Jadi ojo menang-menange dhewe pepeh wong tuwa. Termasuk kemarin tak terangkan tentang apa? Tentang ketika anak perempuan itu nek wis dinikahno iku jangan mencampuri urusan keluargane anak-anake. Mben wae diawasi kododuan, nek ketoke ngeter dibantu, nek ketoke ana masalah dinasehati ngono tok, tapi gak boleh masuk ke dalam rumah tangga anak-anak itu sendiri. Karena apa? Dengan ikut campur itu malah memperkeruh masalah kan. Diawasi kododuan mawon, dikai nasihat ya, dikai nasihat. Nek ketoke butuh bantuan dibantu ngoten mawon nggih. Jadi itu sebagai orang tua. Jadi al-asyiratu iki gum tak waca genane mengko langsung nerangno kuwi tentang apa iku? Tentang nek wis dimantu ngene. Nek dimantu nggih. Jadi al-asyiratu utawi kesimpulan sing nomor 10 iku al-ayatul muhkamatu nggih. Pira-pira ayat sing muhkamat yakni ayat sing jelas. Fi suratil Isra'i ing dalam surat Al-Isra. Wa fi alan iku tetep ing dalam apa iku surat Al-Isra tsamania asyrata utawi 18 apane masalahe. Jadi ada 18 masalah nek ning surat Al-An'am ada 10, nek ning Al-Isra ada 18. Bada'a ngawiti ha ing
apa iku 18 masalah mau sinten Allah biqaulihi kelawan dawuh Allah la rupane dawuh la taj'al ma'allahi ilahan akhar. Yo, la taj'al aja dadekno sapa sira ma'allahi ing dalem sertane Allah ilahan ing ilah yakni sesembahan nggih. Sesembahan yang diibadahi ilahan sesembahan akhara kang liya nggih. Jadi jenengan harus ingat terus perbedaan antara ilah mbek Rabb. Nggih, nek Rabb iku yakni engko masuke ning gone apa tauhid rububiyah, nek ilah tauhid uluhiyah. Yakni nek Rabb itu tauhid rububiyah sing artine mengesakan perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Iku paling gampang nek memahami. Jadi mengesakan perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Jadi hanya Allah yang mampu berbuat sesuatu yakni apa menciptakan, mengatur, memberi rezeki. Nggih. Nek tauhid uluhiyah piye? Mengesakan perbuatan hamba. Yakni perbuatannya sampean hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Itu mudah ya untuk pemahaman seperti itu. Jadi amalan sampean hanya untuk Allah Subhanahu wa taala nggih. Iku ilahan nggih. Ing ilah akhara kang liya. Yakni sampean aja nyembah ning nggone sesembahan liyane Allah Subhanahu wa taala. Jadi pesene Allah yang pertama itu jangan musyrik. Fataquda nggih mongko nggih. Sebab dadi sira nggih, dadi sebab sira ngono maksudnya. Mazmuman iku wong kang den wodo yakni dicela. Jadi dadi sebabe sampean dicela. Mahdulan tur nggih, tur den ino-ino utawa terhalang nek basa anune, terhalang den ino. Yakni apa? Dia dihinakan, maksudnya niku lana sira laka nggih. Lana sira ora ana kang nulungi iku maujud laka keduwe sira. Jadi gak ditulungi karo Allah Subhanahu wa taala. Dimbeno terhalang, dimbeno terbuang. Iku besok di hari kiamat yakni dicela nggih. Dicela terus dimbeno terbuang, terhalang, ora ditulung nggih. Terus wa khatama nggih, wa khatama lan ngakhiri sinten Allah ha ing apa pesen sing 18 mau ning gone surat Al-Isra biqaulihi kelawan firmane Allah wala taj'al ma'allahi ilahan akhar sama. Jadi diapit sing pertama iku wala taj'al ma'allahi ilahan akhar, sing ngisor ya wala taj'al ma'allahi ilahan akhar. Saking pentinge wong ku aja musyrik. Saking pentingnya sing jenenge tauhid nggih. Jadi saking pentingnya tauhid sampai pesan pertama aja musyrik ditutup aja musyrik meneh. Nggih. Nek ngono piye fatul ko nggih mongko tumak bedane ning kene lanjutane nggih. Lanjutane iki termasuk nafsiri ayat sak ndure mau yakni sing ndure mang apa? Mongko sebab dadi sira iku madmuman den cela mahdulan den tolak terhalang. Maksudnya piye? Maksudnya ning isor iki. Yani fatul ko nggih. Mongko den campakan nggih, den campakan nggih. Yani contoh diuncalno sapa sira fi jahannam ing dalem neraka jahannam, yani tercela nggih. Ning neraka jahannam maluman nggih. Dalam keadaan tercela nggih madhuron tur apa tertundung yakni dibuang. Jadi dibuang ning neraka. Jadi maksudnya dhuwur tercela ambekan terhalang mau tidak ditolong Allah yakni dibuang ning neraka jahanam. Ngoten maksudnya ngoten. Jadi wong nek musyrik ancamane mlebu neraka jahanam, diuncalno dibuang gak ditulungi karo Allah Subhanahu wa taala mlebu neraka jahanam iku efek daripada berbuat syirik nggih. Lah isine apa iku 18 nggih, 18 perkara iku nggih. Ampun kula catetke nggih isine 18 perkara iku sing genane 10 perkara sampun nggih. 10 perkara genane nggih termasuk pertama jangan musyrik nggih. Tak baca kembali untuk mengingat nggih 10 perkara yang nggih yang
dipesankan Rasulullah melalui ayat Al-Qur'an termasuk wasiat nggih. Wasiat Rasulullah menjelang meninggal yakni 10 perkara. Yang pertama kemarin jangan musyrik, yang kedua berbuat baik kepada orang tua, yang ketiga jangan membunuh anak karena takut miskin nggih. Yang keempat jangan mendekati dosa besar. Tadi nek sampean mendekati dosa besar semacam zina nggih. Yang kelima jangan membunuh jiwa tanpa hak, itu kemarin sudah. Yang keenam jangan mendekati harta anak yatim kecuali dengan baik. Hati-hati nek ono anak yatim, nek perlu malah dibantu. Ojo malah dilongi hartane, dibodoni, diakali. Nggih nek ning nggonku tau ono diakali untuk bagian anak yatim untuk bagian sawahe dijoli-joli karo Pak Li Dewi. Malah tiba sing elek akhire dene. Nggih to? Malah tiba sing elek gak boleh lho nggih nggih. Mergo cacile dijol-joli gak paham, yo gak iso nolak. Nggih to? Gak iso nolak, gak paham, cara wis gedhe lagi nyesal dibodoni ternyata kan ngono. Nah, iku bahaya iku, resiko iku nggih. Ya, jangan mendekati harta anak yatim nomor 6 iku mau kecuali dengan baik. Sing nomor 7 penuhilah takaran, yakni jangan mengurangi takaran. Sing 8 jangan mengurangi timbangan kan ngono. Sing ke-9 jangan tidak berbuat adil meskipun kerabat, yakni kudu berbuat adil. Sing 10 memenuhi janji, ojo ngingkari janji, baik janji kepada Allah maupun janji kepada sesama. Itu sing ke-10 nggih. Terus lagi wa anna hadza siratal mustaqiman kemarin nggih. Jadi 10 ini termasuk jalan siratal mustaqim. Ya wattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Sampeyan kudu ngikuti jalan siratal mustaqim tersebut. Terus iki pesene Allah ning gone surat Al-Isra iki ada 18 nggih. Iki nek diwaca tafsire kepanjangan dadi tak jukuk isine nggih. Pertama sama saja jangan musyrik nggih. Kedua, tetap sama saja berbuat baik kepada orang tua. Itu paling penting loro itu pokoknya sampean aja ngantek ketinggalan ketika sampean bertauhid, jangan sampai berbuat buruk kepada orang tua. Itu loro. Maka apa? Maka ridallah fi ridal walidain. Sampean gak musyrik lah dimurkai Allah nek sampean berbuat buruk terhadap orang tua. Sing nomor 3, memberi hak kepada kerabat. Nek kerabat butuhna nafkah dikei nggih. Beri hak kepada kerabat, termasuk sampean niku mengentaskan kemiskinan sampean ndek harta berlebih, nek ape mbok sedekahno iku sing utama iku goleki kerabate sik sing paling miskin. Urung keluar sakjane kerabat. Kerabat itu tanggung jawab pertama. Mulane apa iku wong Arab nggih biyen kerabat itu tercatat terus ana bani sapa iku di antara mereka iku di antara keturunan itu pasti ada yang kaya. Gak mungkin tidak. Sampai di keluarga Bani Sopo mesti di antara mereka ada yang kaya. Dan yang kelebihan dari yang kaya ini sebenarnya secara sunatullah bisa mencukupi yang miskin. Sebenarnya dengan aturan syariat bahwa kita berbuat baik terhadap kerabat, memberi haknya kerabat, itu sebenarnya sudah mengentaskan kemiskinan sebenarnya. Gak mungkin seluruh kerabat itu miskin semua, gak mungkin. Pasti ada yang kaya. Dan sebenarnya secara sunatullah yang kaya ini mencukupi yang bisa, kelebihannya itu bisa mencukupi yang miskin. Mulane nek ana wong miskin ini sing salah pertama sebenarnya kerabate sing sugih. Ngono. Nggih, gak salah pemerintah sing salah pertama, kerabate sing sugih. Mulane iya, secara sunatullah pasti punya kerabat kaya. Coba lah kula nggih gadah kan, kula kan wonten reuni tiap tahun juga kan. Di antara kerabat itu ada yang kaya itu pasti. Bahkan sampai bisa mengadakan santunan anak yatim di antara kerabat itu sendiri. Karena apa? Ono sing duwe dhuwit, sing duwe duit iso urunan gawe bantu sing miskin kan. Dadi engko kerabat itu nek gak ono sing kesusahan, semua kerabat misalnya digawe ngono, ya mentas kemiskinan. Ora usah ngenteni zakat wis mentas. Urung nek zakat dikelola pemerintah, malah mentas meneh kan ngono. Gitu. Nah, jadi sampean wis golek lah sampean ndek kerabat mesti ana sing sugih. Iku sunatullah nggih. Mulane ning kene apa? Sing nomor pira mang? Memberi hak kepada kerabat nggih. Terusan yang keempat lagi memberi hak kepada orang miskin. Sampai nek roh miskin, sampai nek kelebihan nggih. Nah, itu dikasih kepada orang miskin. Terusan sing nomor 5 apa? Ibnu Sabil, yakni apa?
orang dalam perjalanan, nah ini musafir. Nah, ini orang dalam perjalanan, yang perjalanan tadi perjalanan yang paling minimal mubah nggih. Aja nganti perjalanan maksiat. Nomor 6, jangan boros, mubadir. Ketujuh, ucapan lemah lembut. Jadi ono wasiat wong Allah, kita ketika mengucap yang lemah lembut, aja kasar nek omongan niku. Terutama dakwah nggih. Bahaya sampai nek kasar iku merusak dakwah. Nomor 8, jangan pelit nggih. Ya, iki sini surat Al-Isra nganti 18. Nomor 9, jangan membunuh anak karena takut miskin seperti yang pesan yang 10. Nomor 10, jangan mendekati zina. Ya, ini mendekati dosa besar semacam zina nek sing pesan sing 10 kemarin. Yang 11, jangan membunuh jiwa tanpa hak. Yang 12, jangan melampaui batas dalam membunuh. Jadi membunuh jiwa dan tanpa hak itu yakni sing diharamno kecuali dengan hak, yakni misalnya rajam, had ya kemarin niku nggih. Rajam kanggo wong sing zina muson. Jadi wong nek bojo zina iku dirajam, dibenturi watu sampai mati. Nah, iku hak jenenge. Termasuk hukuman mati kanggo wong sing mateni wong, iku juga hak nggih. Tapi sing nomor 12, jangan melampaui batas dalam membunuh. Aja mbok siksa dhisik, mbok jarak. Mengke biyen-biyen niku nek nggone zaman kerajaan-kerajaan niku malah diarani dihukum picis bareng ngono kae ya, diirisi wong nganti mati kan disiksa. Iku jenenge melampaui batas di dalam membunuh. Harusnya dibunuh misalnya sekali des mati. Dipenggal dek langsung mati. Ketoke kejem ya dipenggal, tapi dipenggal itu justru malah tidak merasakan sakit. Lebih merasakan sakit ketika ditembak. Ya kan, tembak kan ning kene kadang iso ae meleset, tapi nek gulu tugel iku langsung meninggal, rasa sakit, urat nek putus iku rasa sakit wis hilang. Nggih, mulane pitik nek bebelah nek urate putus bebelah ya. Dek putus urate dia kejet-kejet itu gak merasakan sakit, itu bukan rasa sakit. Itu proses keluarnya darah itu mau, prosesnya itu, proses saja. Jadi dia klebuk-klebuk itu gak sakit itu. Jadi rasa sakit sudah hilang. Jadi sak sretan sret iku rasa sakit langsung hilang. Ya padha mek sampean nek kepenges sak sretan tok niku sakite ngoten tok. Jadi sebenarnya dia gak kesakitan, pitik bebelah gak kesakitan. Asal ke gak ngokong-ngokong suwi lagi pedhot iku kesakitan iku. Gak oleh mulane kon nglandhepno, boleh srit langsung dhek bocolno klebuk-klebuk iku gak sakit iku. Jadi iku wis ana penelitian dokter juga nggih, ahline juga meneliti bahwa urat itu nek wis terputus, jadi rasa sakit itu sudah hilang, gak ada rasa sakit. Mulane ketika hukum penggal dipenggal, keben dipenggal jeneng nggih, iku langsung gak ada rasa sakit. Jadi mulanya membunuh jangan melampaui batas, artinya membunuh dengan hak pun tidak boleh melampaui batas. Sudah disiksa sik, disuwaduki dhisik. Diguwepuki dhisik. Oh ya iku berdosa meskipun dia itu ada hak untuk dibunuh, tapi dia berdosa yang membunuh nek tanpa nek dengan melampaui batas nggih. Yang ke-13, jangan mendekati harta anak yatim kecuali dengan baik. Sampai nek pengen roh buka ayate engko ning Al-Qur'an dhewe. Iki kan diringkes kan karo Syekh diringkes dari awal sampai akhir, tengahnya gak disebutno. Jadi tak cukup isine ngoten nggih. Nek pengen delok nyemak bingung nggih ora ono. Nek pengen delok goleki ayat Al-Qur'ane dhewe surat Al-Isra ayat piro iku? Ayat 22 nggih. Ayat rodikur to Pak nggih? Nggih. 22 sampai 29 sampai 39 nggih. Panjang ayatnya nggih, iki diringkes nggih. Terus 13 sama jangan mendekati harta anak yatim. Itu juga wasiat juga, hati-hati dengan anak yatim. 14 memenuhi janji. Nek berjanji ditepati. Yang ke-15 memenuhi takaran. Padha wae. Takaran. Terus yang 16 memenuhi timbangan. Padha wae. Takaran timbangan paling penting mergo apa nek PST pejabat itu gak korupsi, wong ngisor aja nganti ngurangi takaran, aja nganti ngurangi timbangan. Iku kunci iku. Angger isek wong ngisor isek ngurangi timbangan, ngurangi takaran, aja berharap penguasa itu tidak korupsi. Mesti ada saja yang korupsi meskipun gak konangan misalnya. Meskipun gak konangan pasti ada saja. Aja salahno. Iki pejabat sing korupsi beneran. Wah, berarti iki salah rakyat ngono. Mboten padha-padha salah sampean sing korupsi ya dosa padha wae.
Justru korupsi milik rakyat itu tanggung jawabnya malah berat. Karena apa? Karena dia itu nanti pertanggungjawabannya kepada orang banyak. Misalnya sampean nyolong gone wong sitok, urusannya sampean mbek sitok. Misalnya ana wong nyolong gone sampean ya. Iku urusane wong mang mbek sampean tok. Tapi nek nyolong gone wong akeh, urusan mbek wong akeh, Pak. Cuman tuntutane ning kono juga mbek wong akeh, lebih berat. Jadi lebih berat. Jadi wong korupsi itu sebenarnya lebih berat daripada wong nyolong. Mergo nyolong biasanya urusannya mbek wong sitok tok. Tapi nek nyolong bola-bola ya wong akeh suwe-suwe. Tapi isih akeh korupsi mergo wong sak negara. Lebih berat ya. Jadi dosanya lebih berat iku asline. Cuma gak patek ketara kan. Nek wong nyolong wis digebuki nyolong pitik digebuki kadang di pontonge ngantek moncrot kabeh. Kan ngono. Padahal lagi nyolong pitik kan ngono. Yang ke-16 memang apa memenuhi timbangan. Yang ke-17 iki, 17 iki penting ya. Wala takfu ma laisa laka bi ilm. Ojo mengikuti sing kowe gak duwe ilmu. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan, hati itu besok akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ojo mengikuti nggih, sing nomor 16, ojo mengikuti nek kowe gak duwe ilmu nggih. Jadi kudu duwe ilmu sik lagi sampean ikuti ojo amu-amuan. Mergo kaya gini tak singgung termasuk bid'ah. Bid'ah itu sebenarnya nggih melakukan amalan ibadah tanpa ilmu nggih. Mergo apa? Mergo bid'ah itu gak ono dalile Al-Qur'an, gak ono dalile hadis. Padahal ilmu itu apa? Qala Allah, qala Rasul. Berarti wong nglakoni bid'ah iku hakikate beramal tanpa ilmu. Mulane mardudun la tubalu gak diterima ngono lho. Hakikate dia beramal tanpa ilmu. Ora ono ilmune kok. Jadi umum kok bid'ah malah luas sekali ana wong beramal tanpa ilmu. Iku iso dadi bid'ah kan. Gak ono ilmune. Jadi iki ana ayat Al-Qur'an saithik tak wacane. Jadi wala takfu nggih, iku wala takfu ma laisa laka bi ilm. Wala takfu lan ojo anut sapa sira kabeh. Ba tegese anut sapa sira ma ing perkara laisa kang ora ana iku laka kedhe bi kelawan mau apa ilmu. Inna sam'a sak temene pendengaran yakni pengrungu iki wal basara lan penglihatan wal fuada lan ati. Fuad itu hati yang paling dalam fuad itu. Fuad itu hati yang paling dalam. Al-qalbu tegese ati. Jadi mulane macam-macam al-qalbu ati maksudnya ati nek disebut fuad itu ati yang paling dalam. Sing paling rahasia wong liya wae gak roh. Iku sampeyan tetep ditakoki. Kullu ulaika kullu ulaika utahe mengkono-mengkono apa mengkono pendengaran, penglihatan mbek hati mau iku kana ana apa kullu ulaik kabeh mau anhu nggih saking kabeh mau iku mas'ulan den takoni sampeyan ditakoki karo Allah Subhanahu wa taala. Mergo wis dikei pendengaran, wis dikei penglihatan, wis dikei hati. Lho sing mbok lakoni iku kudu ana ilmune. Terus yang 18 jangan sombong nggih. Ya ini jangan sombong nggih. Jadi sombong ini harus dipahami seperti kemarin yakni sombong itu batorul haq wa ghamtun nas. Ninggalno al haq nggih ambek apa? Ngremeh wong liya. Sampean ngremeh wong liya iku sampean ya sombong. Sampean nek ngremeh wong liya nyombongi mbek sesama, nggih sampean aku ngenyek sampean ngremeh wongku ndak iso apa misale ngono. Iku aku termasuk sombong. Ya ini apa nyombongi sesama. Tapi nek batorul haq ninggal al haq nyombongi Allah Subhanahu wa taala lebih parah. Mulane apa sombong iku ning nggone hadis batorul haq wa ghamtun nas. Ya ini apa, Mang? Batorul haq iku lebih parah sombonge timbang karo wa ghamtun nas. Mengko nek wa ghamtun nas iku apa? Nyombongi wong liya, wong sing disombongi. Tapi nek batorul haq nyombongi Allah Subhanahu wa taala yakni ninggal al haq. Sampean wis ngerti dikongkon
salat sampean gak salat, sombong. Dikon ndonga sampean gak ndonga, sombong. Sing sombong sapa? Allah Subhanahu wa taala lebih parah. Mulane kok sing tandha kae sing jenenge isbal kae. Isbal jarene aku gak sombong kok, gak gelem nganggo pakaian sesuai syariat nggih. Muni aku gak sombong, sing penting aku gak sombong. Arti maksudnya dia gak nyombongi wong liya. Tapi dia gak gelem nglakoni iku wis nyombongi Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Jadi gak ono alasan gak sombong. Nek dia gak nyombongi wong otomatis dia nyombongi Allah Subhanahu wa taala. Kan ngono. Mulane izarul muslimi ila nisfis sak, pakaian seorang muslim itu setengah betis. Fa in abaita fa asfala, nek gak setuju sangi sore. Fa in abaita fa asfala, nek gak setujune sangi sore. Fa in abaita fala haqul izari fala haqul izar fil ka'ben. Gak ono hak pakaian itu di bawah mata kaki. Berarti nek sampean gak gelem nglakoni kuwi, iku kan ono hadise, gak gelem nglakoni kuwi muni gak sombong. Yo oke pancen gak sombong mbek wong, tapi sampean sombong mbek Allah Subhanahu wa taala. Malah lebih parah. Meneh lebih parah nek sampean nyombongi kancane yo nyombongi Allah Subhanahu wa taala. Gak wis nganggo isbal sampean sik nyombongi wong liya malah double. Sombong antar sesama mbek sombong mbek Allah Subhanahu wa taala. Ojo alasan ngono iku perlu dibahas. Alasan ngono iku. Kan akeh sing alasan ngono iku. Gak terpecahkan. Sebenarnya seperti itu ya. Suarane kemerisik yo. Tapi saya krungu yo. Saya krungu. Kaget rodoane saya krungu. Kaget rodoane. Dadi ngoten nggih. Dadi hati-hati tentang sombong. Sampean ninggalno syariate Allah, meskipun sampean gak nyombongi wong liya iku wis sombong mbek Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek sampean nglakoni, pulau sampean nglakoni syariate Allah, sampean wis gak isbal, tapi sampean nyombongi wong liya, sampean yo termasuk kategori sombong. Jadi sombongku seperti itu. Tapi nek sampean wis gak nganggo syariate Allah terus ambek nyombongi wong liya, sampean sombonge double. Tingkat dosane lebih tinggi ngoten nggih. Al-hadiyata asyrota nggih, utawi kesimpulan kang nomor 11 nggih. Iku ayatu suratin nisa'i, ayat surat An-Nisa. Allati kang tusamma, kang den sebut apa surat An-Nisa mau ayat al-huquqil asyroti ing nggih. Hak-hak yang 10. Jadi ada juga di surat An-Nisa. Jadi banyak. Jadi ada 3 tempat yang disebutkan para ulama. Iki penting kabeh nggih, penting kabeh nggih. Bada ngawiti sinten bada ngawiti ha ing surat An-Nisa mau, yakni sing isine hak-hak 10 mau. Sinten Allah taala biqouli kelawan firman Allah taala. Wa budulan nyembah sapa sira kabeh Allah ing Allah, wala tusyriku lan aja musyrik sapa sira kabeh bi kelan Allah saean ing suwiji-wiji. Jadi pesene sama nggih ning gone surat An-Nisa iku, yakni janganlah yakni beribadah kepada Allah dan jangan musyrik. Jadi tauhid itu selalu lawannya syirik. Nek kita disuruh beribadah kepada Allah jangan musyrik. Dengan sesuatu apapun, dengan sesuatu apapun, baik kemarin apa benda mati maupun benda hidup, benda bernyawa maupun tidak bernyawa. Termasuk yang tidak contoh, termasuk jangan musyrik kepada batu. Apalagi badanyang, ya Pak ya. Pokoknya jangan ngantek pokoknya. Atanya iki apa ayat 10 hak-hak iki nggih ning surat An-Nisa mungkin jenengan buka nggih. Iki juga ampun kula catet nggih. Jadi nomor 1 jangan musyrik, sama nggih. Nomor 2 berbuat baik kepada orang tua. Lho sama toh. Penting tenan berbuat baik kepada wong tua niku. Nek jenengan wong tuane wis kapundhut nggih, banyak-banyak didoakan, diziarahi kubure nggih. Kubure diziarahi didoakan. Dikai salam ning ziarah kubur. Assalamualaikum ya ahla diyar. Minal muslimin wal mukminin wa insyaallah bikum lahikun. Sampeyan ziarahi kuburane. Jadi nek mlebu kuburan umum itu sampean uruk salam nggih.
Lah iku kok wong kuburan iku yo jawab salame. Jadi wong tuane sampean diaroi seneng, Mbah. Seneng nek sampean ge biyen misale gung sempat apa iku berbuat baik, gung sempat berbakti, ternyata saiki eleng-eleng wis sadar-sadar wis wong tuane meninggal, sampean ziarah kubur. Sering diziarahi, sering didoakan. Karena ziarah kubur itu juga sunnah mengingat mati dan sing diziarahi itu juga mendapatkan doa salam dan mereka juga menjawab salamnya. Ziarah kubur sering-sering ziarah kubur betul napa-napa, Mbah, ning gone wong tuwa. Sing penting wis ngerti sunahe. Iku sing penting. Ora ziarah kubur njaluk-njaluk ya. Ziarah kubur ndongakno. Ngene. Sing ketiga, berbuat baik terhadap kerabat dekat. Keempat, berbuat baik terhadap anak yatim. Ini sampean gak nututi, sampean buka dhewe ana ning surate nggih. Kelima, berbuat baik kepada orang miskin. Keenam, terhadap tetangga dekat. Tetangga dekat niku pelanggarane napa? Nek sampean masak mambu-ambune. Iku definisi sing terbaik tetangga dekat. Nek menurut Ibunda Aisyah, tetangga dekat 40 rumah ke kanan, 40 rumah ke samping kene, kanan kiri, ya. Kabeh iku keliling 40 rumah iku. Tapi nek sing paling tepat yakni apa? Ketika sampean masak mambu-ambune iku tetangga dekat. 40 nek jarake waduh. Kan gak cocok anu. Jarake waduh, gang Tegal. Ora sedo nggih, dadi tetangga jauh nggih. Yakni sing paling bagus apa mau? Sampean masak sing mambu-ambune iku tetangga dekat. Terus berbuat baik terhadap tetangga jauh. Berbuat baik kepada tetangga jauh. Nomor 7. Nomor 8, berbuat baik terhadap teman. Nomor 9, berbuat baik terhadap musafir, yakni orang dalam perjalanan. Nomor 10, berbuat baik terhadap budak yang dimiliki. Nek cara saiki berbuat baik terhadap pembantu. Aja pepeh pembantu mbok sentaki terus. Ya. Berbuat baik kepada pembantu. Itu termasuk hak-hak 10 di dalam surat An-Nisa. Ya. Dures tenan ya udane. Masyaallah, Allahumma shayyiban nafi'ah. Jadi udan dures ya, muga-muga iki udan rahmat ya. Gak apa-apa. Iki karek kesimpulan tok isine wis kok. Dadi ora patek krung-krung sithik ora apa-apa. Ya. Atsaniyata asyrata utawi kesimpulan kang nomor 12. Iku antan bihu peringatan ala wasiati Rasulillah SAW inda mautihi, terhadap wasiat Rasulullah SAW ketika Rasulullah SAW menjelang wafat, yakni wasiate 10 wasiat sing ning surat Al-An'am sing kemarin. Asalitsata asyrata utawi kesimpulan kang nomor 13 iku ma'rifatu haqqillahi alaina, mengetahui hak Allah atas kita. Yakni kita mempunyai kewajiban kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa? Mengesahkan Allah, tidak mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Memurnikan ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ar-rabi'ata asyrata utawi kang kesimpulan kang nomor 14, ma'rifatu haqqil ibadi alaihi, mengetahui hak hamba terhadap Allah nggih, atas Allah nggih. Idza adau nalikane apa memenuhi sapa hamba mau haqahu ing hake Allah. Jadi hamba itu akan mendapatkan hak ketika hamba tadi melakukan kewajiban kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa hake? Hake tidak diazab.
Jadi jenengan nek wis gak musyrik blas, gak musyrik blas saya kayak sesuatu apapun sekecil apapun gak musyrik blas, iku sampean berhak tidak diadab. Iku lho hebate tauhid ning kono hebate. Nek wong wis bertauhid ben ngono. Jadi dosa-dosa selain syirik iku engko somben nek sampean gak syirik blas karo Allah iku sampean duwe hak tidak diadab. Artinya apa? Dosa-dosane sampean sing saliyane syirik iku tahta masyiatillah. Terserah Allah Subhanahu wa taala langsung diampuni mergo sampean bertauhid. Yo penak to. Nah, ngono lho. Nah, mulai bertauhid itu penting ngaji, mulai tauhid dhisik. Itu penting. Mergo kita tidak akan luput dari dosa, gak mungkin. Sampean muni aku gak dosa orang ngandel. Gak mungkin. Al-khamisata asrata utawi kesimpulan kang nomor 15. Anna hadil mas'alata saat meniki masalah. Iku la ya'rifu. Ora weruh ha ing masalah sapa aksaru sahabati kebanyakan sahabat. Jadi akeh sahabat juga ngerti tentang hal ini. Akeh karena apa? Karena dirahasiakan oleh Rasulullah, hanya sahabat-sahabat tertentu yang ngerti. Ya, termasuk iki kae kan. Hadisnya iki kae kan. Jadi hadis tentang bahwasanya hamba itu nek wis bertauhid dia mendapatkan hak untuk tidak disiksa. Itu tidak semua sahabat tahu. Mulane sahabat Nabi sing riwayatno hadis iki, lho ya. Iku ngriwayatone rata-rata di akhir kehidupan. Di akhir kehidupan lagi diriwayatno. Mergo apa? Saking seringnya dia ngerti hadis iku nggone Kanjeng Nabi, dia takut menyembunyikan ilmu, akhirnya disampaikan. Mergo apa pesene Nabi gak oleh disampaikan sembarangan. Jadi tidak semua sahabat, mergo sahabat pun berkelas-kelas. Nek sing kelase ilmune iku bisa menerima, nek sing mboten sami mawon. Sama seperti kita sekarang juga berkelas-kelas enggak sama. Jadi Nabi Muhammad kebiyen ana murid khusus, ana murid umum, ana sahabat khusus, ana sahabat umum, sami. Jadi sing sahabat khusus iki didoi. Sing umum tak sampeno wae Rasul ning gone wong-wong, aja kan ngono. Ya kan ngono aja. Mergo apa mundak apa kae? Mundak itikal, yakni apa pasrah bongkoan ora gelem amal. Wong awam kan ngono mang. Dindarike nek ngawasi ulama, sampean padha ibadah sekian tahun, dia terus ngawasi tok gak gelem ibadah. Padahal maksudnya ngawasi iki apa ngawasi tindak lakune ulama, ngawasi akhlake ulama terus dicontoh. Maksudnya ngono, dhek mergo oleh ilmu, carane ibadah piye, nggih? Carane wudu piye ulama mang diawasi terus dicontoh, dhek oleh ilmu sehingga iku lebih baik daripada ibadah sekian tahun. Mergo ibadah sekian tahun nek gak roh ilmune nganggur. Ora kok terus dhek salah paham kan. Rata-rata wong awam ngoten niku salah paham. Terus dhek ngawasi tok kan ngono. Ngawasi tok salah paham. Kan nonton kaul ngono ya. Dadi ngawasi ulama padha ibadah sekian tahun maksudnya iku ngawasi tindak lakune dipelajari ilmune ulama mau ya. Cara lungguhe piye, cara ngomongnya piye kan ngono. Nek menghadapi wong awam piye iku dipelajari terus dicontoh. Mulane zaman sahabat yo ngono, gak oleh disampaikan sembarangan, mergo yo ono sahabat itu kelasé dhewe kuwatir disalah pahami kan. Wes yo, jadi nomor 15 bahwa tidak semua sahabat mengetahui hal tersebut. Kue aku saiki ngerti. Nah, ini termasuk istimewa. Oh nggih. Lah wong njaba sing gak ngerti sak pirang-pirang lho. Mulane genane aku kemarin kan seandainya besok di akhirat ya untuk perjuangan dakwah tauhid terutama di negara kita ini bisa jadi kita ini besok diumpamakan sebagaimana Muhajirin dan Ansor, orang pertama-tama yang mendakwahkan tauhid. Mergo dikala wong-wong itu gak ngerti, dikala wong-wong gak gelem menerima, kita berani menampakkan. Sama saja Muhajirin dan Ansor dulu dikala orang-orang Mekah memusuhi, dia berani menampakkan. Mulanya dia istimewa daripada orang yang masuk Islam sing ketika sudah Fatu Mekah. Lah saumpama sampeyan dakwah iki menyebar terus wong-wong do ngerti, do melok, kita bisa jadi masuk derajat lebih tinggi dari mereka karena apa yang pertama kali kan ngono. Di zaman ini maksudnya ngono. Nek di zaman sahabat ya sahabat Muhajirin Ansor, di zaman ini mungkin kita kan ngono. Dan kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk
seperti itu kan. Kan berani, kan akeh kan wong njaba-njaba sing ngakoni kan ngono ku ya bener kok asline. Tapi gak wani Pak. Gak wani melu. Gak wani memunculkan diri. Di masyarakat itu sama seperti kafir Mekah ge biyen sing ngerti nek Nabi Muhammad bener, ngerti nek Islam bener tapi ya menengah gak wani ngetok. Tapi ketika wis Fatu Mekah lo padha ngetok kabeh, tapi derajate tetep kalah karo wasabiqunal awwalun sing pertama kali. Jadi yang berjuang pertama kali istimewa. Ngono lho. Iya. Tapi aja sombong. Karena itu apa? Fadilah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita dikasih keutamaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kabeh iku apa? Bi fadlillah. Atas keutamaan Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ora iso sampean melok ngene ora iso. Melok kenal ini gak iso sampean nek gak entuk taufike Allah Subhanahu wa taala. Balike ning gone Allah Subhanahu wa taala, kita termasuk orang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala di sekian banyak masyarakat yang masih awam tentang tauhid. Termasuk sing tanduk kenane lha ning gunung sing bledos itu malah dikei sajen ndas pedet ngono nggih. Saiki malah umum neh gununge. Iya kan dikei sajen ndas pedet kan. Itu kan kesirikan wong bertauhid gak mungkin iku ngono. Gak mungkin wong bertauhid gak mungkin. Malah dikei ndas pedet ning beritane. Ben gununge ben gak sida bledos malah umum abang mangan nek syutingane malah tambah abang. Ya wis muga-muga sing beriman yang di sana muga-muga ya diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ya memang bencana tenan. Berat omah nek wis ngono iku bayangkan kita sendiri misalnya kena musibah terus ngungsi metu kaya apa. Kan ngono. Adek dadak pisan, mungkin gak iso ngopeni surat-surat bareng nggo awak tok kan ngono. Iya ta terus piye jalan? Susah banget. Ya, kita misalnya gak iso mampu membantu secara materi misalnya nek iso bantu sampean kan ono kan donasi-donasi kan lewat rekening kan ada kan sithik-sithik misalnya iso gak masalahnya gak iso ya paling gak minimal kita bantu doa nggih. Mudah-mudahan dengan musibah tersebut malah mereka semakin mengenal tauhid karena ikhwan-ikhwan kita yang di sana itu satu Indonesia itu jadi satu kelompok di sana membantu. Jadi dari Jakarta ada, dari Batam ada, terus dari itu menjadi satu kebarangin di situ. Jadi orang sunnah juga ada di situ. Jadi ustadznya juga ada di situ. Jadi mudah-mudahan dengan musibah itu nanti banyak orang yang mengenal sunnah, nanti banyak orang yang mengenal tauhid ya, kan ngono. Jadi asadisata asrota utawi kesimpulan kang nomor 6 gitu. Jawazu kitmanil ilmi gitu. Oleh ndelikno ilmu, nyimpen ilmu. Lil maslahah krono maslahat. Jadi ini sampai nyimpen ilmu nek sampean pandang kira-kira maslahat untuk masyarakat itu disimpen aja rorong disampekno kan ngono. Gitu. Lagi nane kae termasuk la ilaha illallah kae aja rorong disampekno ning gone zaman sahabat mergo apa wong ndak itikal sama saja kita misale sampean duwe ilmu misale roh sunahe apa? Roh sunahe tahiyat iki oleh diubah-ubahno. Kan ono kan termasuk pendapatnya Syekh Nasiruddin Albani. Dadak ning masyarakat umum e urung kenal kowe balen ning kene mungkin wong wis kenal ya, enggak masalah sampean ngono. Tapi ning masyarakat umum ning desa 6 urung kenal blas, sampean salat sampean ngene-ngene. Wong bingung. Iki aliran model piye nah? Malah urung roh sampean wis didarani sesat di padahal sampean tanpa ngene-ngene biasa pun sah, kan ngoten nggih? Nggih to? Biasa pun sah dan ini boleh disembunyikan tidak dilihatkan boleh. Karena apa? Untuk kemaslahatan. Karena nek sampean ketokno bisa jadi itu menimbulkan mereka tidak menerima dakwah. Karena dia gak tahu kenal blas. Salat kok ngono kan. Nah, lagi meskipun niku sunnah kan ngono nggih. Jadi boleh disembunyikan dalam rangka maslahat. Mulane ning kene ana maslahat, mulane dipikir. Jadi praktekno sunnah iku nek sekirane di depan umum iku menimbulkan masalah itu boleh disimpen dulu ya, untuk dirinya. Nek sampean nang omah misale omahe salat sunah sak karepmu utawa awar kancane sing padha kenal sak karepmu. Tapi nek wong awam sing sekirane apa jenenge target dakwah cara maune aja sampean melakukan sesuatu sing sekirane ya sunah tapi tidak menyelisihi masyarakat. Padha-padha sunah itu. Kaya misale sampean ning gone wong sing
biasa salat 2 rakaat kan duduke enek sing tawaruk enek iftiros. Sampeyan nek nggone wong sing gak kenal sampeyan tawaruk mboten napa-napa. Kan ngono. Mergo nek sampeyan duduk iftiros didarani ora ngerti ilmu malahan. Wong iku aliran apa wong salat ae kok duduk padahal ape salam duduke kok ngono kan ngono. Dikira gak ndek ilmu malahan. Kan ngono. Lah iku bisa disimpen juga. Sampeyan bisa juga mergo sama-sama sah itu dilakukan kan ngono. Nah, awor ngene iki gak apa-apa terserah, utawa dhewean terserah. Tapi untuk dakwah itu nek enek sing sekirane maslahat itu diutamakan. Mulane boleh menyembunyikan ilmu dalam rangka lil maslahah, untuk kemaslahatan terutama kemaslahatan dakwah kan ngoten. As-sabiata asyrata utawi kesimpulan kang nomor 17 iku istibabu bisyaratil muslimi nggih. Dianjurkan nggih menyampaikan kabar gembira kepada seorang muslim menyampaikan kabar terhadap seorang muslim terhadap sesuatu berita ya surruhu nggih kang nyenengno apa mau hu ing muslim. Jadi berita yang menyenangkan itu dianjurkan untuk segera menyampaikan kecuali ketika menimbulkan fitnah yakni dekne jadine itikal. Ini berita sing liyane boleh misalnya berita nek zaman Nabi berita ditompone tobaté sahabat sing ditahdir iku langsung disampaikno, malah mereka iku apa disi-disian anak sing numpak jaran. Ana sing numpak jaran, ana sing mblayu apa nyampaikno nggone sahabate ketika sahabate ana turun ayat di sepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya ana sing munggah gunung langsung bengok. Nah, tibake sing menang sing munggah gunung langsung bengok, jaran rong tok swara wis tok. Kan ngono. Iku ning nggone Riyadhus Shalihin niku. Dadi swara wis tok tapi wonge rong tok tapi suarane tok wis tok sing numpak jaran iki rong tok wonge wis dhewe krungu dhisik kok swara kan. Nah, menyampaikan kabar gembira. Asaminata asrota utawi kesimpulan kang nomor 18 al khaufu minal itikal nggih. Iku wedi saking itikal yakni pasrah bongkokan, ora gelem usaha ala saati rahmatillah ing atase luase rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mergo rahmati Allah iku luas sekali. Ya, jadi sehingga apa ketika orang bertauhid dijamin masuk surga. Ketika orang tidak syirik blas dijamin apa iku tidak diadab oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah iku nek wong awam ngerti, dhek engko ujung-ujunge gak gelem nglakoni ibadah. Kan ngono. Padahal gak ngono, nek dhek gak nglakoni ibadah karena nyepelekno, akhirnya kan bisa jadi itu malah menjadi dosa kan ngono. Ya tetap ibadah terus kita pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Atas rata utai kesimpulan kang nomor piro? 19 nggih. Iku qaulul mas'uli nggih. Ucapane wong sing ditakoki, amma saking perkara layak lam kang ora weruh sapa wong sing ditakoki mau ing ma yaiku rupane ucapan Allahu wa rasuluhu a'lam. Nek ditakoki gak roh Allahu a'lam. Nek zaman Nabi jawabane apa? Allahu wa rasuluhu a'lam. Nek saiki mboten Allahu a'lam nggih. Mergo Rasulullah sampun meninggal nggih. Nggih mboten napa-napa, tapi teng hadise wonten niki to. Wallahu alam wis. Tapi niku nggih mboten nonton pelanggarane umpama ditambahi ngoten. Wallahu alam wis. Al-ishrun utawi kesimpulan kang nomor 20 jawazu tasisi ba'din nasi nggih. Olehe nggih iku jawazu tasisi ba'din nasi olehe mengkhususkan sebagian manusia bil ilmi kelawan ilmu dikhususno sing dikei ilmu iki liyane gak dikei duna ba'din nggih dudu sing liyane sebagian liyane. Dadi sing sebagian didoi ilmu sebagian mboten niku boleh. Mergo kadang ulama utawa tokoh iku diawasi iki wis layak enggak dikei ilmu iki kan ngoten. Nah, wis layak ta urung dikandani kan ngono. Padha wae sampean misale dakwah sunah iku sesuatu sing sekirane nyelisi masyarakat iki aja urung disampekno. Mergo nek mbok sampekno iku dadi polemik terus gak nampa tauhid malahan. Dadi mulane iku iki cara tak kandhani wis iso nampa ta urung kan kudu iso maca ngoten niku ngoten lho nggih. Bisa maca. Lah moro-moro misale wong sing wis biasa cara contoh wong sing wis biasa nglakoni kebid'ahan sing wis sehari-hari ngono iku ya ape mbok kenal tauhid sing mbok dawano kebid'ahane sik. Ya ora kenal kenal tauhid. Kebid'ahane gak usah sampean omongno, tapi sampean jak ning gone ninggalno
danyang-danyang ngono ku dhisik penting nggih. Kebidahan itu nomor 2, asal kebidahan mau gak sampai kepada kesyirikan itu nomor 2. Nomor pertama tetap tauhid, dijak tauhid. Nek wis bertauhid, terus dia ngerti tauhid terus mancep tenanan kok goleki dhewe temok di oh ternyata iki gak oleh, oh ternyata iki gak oleh lagi ngono. Kula riyen kan ngertose kan ngoten, ora langsung ngertos kabeh kan. Jenengane paling juga langsung ngertos kabeh kan ngono. Rata-rata nek kena tauhide kok liyane kena ngoten ya. Iku muga kunci. Al-hadiyatu wal isrun nih, utawi kesimpulan kang nomor 21. Iku tawadhuhu sallallahu alaihi wasallam nggih. Tawadhuke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liru bil khimari nggih. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku apa iku numpak khimar mal irdafi sertane apa goncekno alih ing atase khimar. Jadi numpak khimar serta goncekno termasuk tawadhuke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan numpak dhewean terus digiring sahabate kan gak ngono. Goncekan be sahabate iku biasa kan termasuk tawadhu. Ya jajal saiki raja atau presiden goncekan mbek wong anune kan gak mungkin nggih. Paling ya dhewean terus digiring kan ngono. Nek Rasulullah ndak mau nggih. Tawadhu tetap sederhana, tetap biasa. Nek saiki pemimpin biasa diarani blusukan, terus dimeng jarene apa? Pencitraan. Belum tentu, kadang memang dia baik tenan ngono lho. Aja suudon, aja suudon. Suudon oh pencitraan, terus dielek-elek pencitraan. Yo luwung lah di pemimpin ngono, siapa tahu iku bener-bener ikhlas dari dalam hati. Kita kan gak ngerti hatine wong kan. Kan ngono, aja suudon. Mergo Rasulullah sendiri juga biasa dengan sahabat-sahabate, dengan wong sak ngisore iku ya biasa. Dadi ana pimpinan biasa aja suudon. Kan awake juga gak ngerti. Sampama bener dhek iku mokor politik tok, mokor blusukan politik tok, itu kan urusannya dia ambek Allah Subhanahu wa taala. Kita memandang secara dohir bahwa dia baik terhadap orang kecil kan ngono toh. Selesai toh? Ana. Wis pokoke aja goleki peluang elek-elek tok. Wis berbuat apik dadi elek, berbuat elek tambah elek. Iku nek pemimpin nek wong sing ning ngisor iku gak ngerti adab, gak ngerti akhlak, gak ngerti ilmune menghadapi pemimpin. Isine yo suudon tok nggih. Saumpama bener-bener elek tenan kan urusane dhek ambek Allah kan. Kan ngono ya. Kita aja melok elek-elek ngono. Jangan elek-elek. Asaniyatu wal isrun tawi apa iku kesimpulan kang nomor 22 jawazul irdafi alat dabati nggih. Boleh nggih oleh iku jawazul irdafi alat dabati oleh nggih goncekno ning dhuwur kendaraan. Dadi goncekno iku yo ana dalile ngono lho. Dalile apa perbuatane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ngono. Goncekno iku ana dalile nggih. Tapi aja goncekno cewek sing gak mahram lho ya. Iku yo kliru engko. Mega apa la yahluwanna rajulun bimra'atin illa kana tsalitsahuma asyaiton nggih. Nek ana goncana kan wong loronan tok. No, nek ana ya wong berduaan lanang mbek wedok nggih. Sing gak mahram, sing ketelune apa setan. Artinya apa? Setan niku mudah mengganggu di situ. Sampean maune gak piye-piye lah. Gak piye-piye lah meneh wong liya utawa ambek IP-ne dhewe goncikan, sampean pisanan niku gak piye-piye lah, gak dirasa piye-piye lah. Nek wis goncikan, titenono setan niku dasar di dalam menggoda. Timbul perasaan sing maune gak ono iso timbul. Ngono lho. Iso timbul pasti. Gunane sering-sering padha timbule loro karo. Moro-moro ya dadi. Mulane ning kono iku sing ketiga setan niku dia apa? Ditinggal nang Allah Subhanahu gak dijogo Allah Subhanahu mergo dhek berdua-duaan melanggar syariate Allah Subhanahu wa taala. Goncaan yang ngono. Meskipun goncaan dalile oleh goncekan ngono. Iya iki dalile goncekan ya, hadis iki dalil goncekan ngono lho. Asalisatu wal isrun tawi kesimpulan kang nomor 23 fadilatu Mu'adz bin Jabal, keutamaan Mu'adz bin Jabal, yakni Mu'adz bin Jabal itu termasuk pilihan sahabat pilihan Rasulullah SAW, sahabat dekat, sahabat pilihan Rasulullah SAW yang dikasih ilmu, yang sahabat-sahabat lainnya tidak dikasih ilmu tersebut nih. Jadi termasuk sahabat pilihan. Jadi dibedakno antara sahabat satu dan yang lain oleh Rasulullah SAW karena keilmuannya. Termasuk sahabat Utsman juga dibedakan. Sahabat Utsman itu ketika Rasulullah wafat dikai pesen, sing sahabat-sahabat lainnya gak dipeseni. Mulanya ketika sahabat Utsman dikepung tentara Arab dipateni orang-orang Khawarij, dia tak tenang aja, mergo ternyata dia gak melawan itu wis wasiate kanggone Rasulullah SAW ternyata sahabat Utsman. Ora kok gak melawan karena gak berani ndak Sayyidina Ali bareng wis ngajak pokoke ngajak merangi wong Khawarij itu. Utsman iki santai-santai malah maca Al-Qur'an.
Mengko Sayyidina Utsman ternyata ikulah apa iku jawabane dia sudah mendapatkan wasiat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Utsman uga ngadakno ngangkat senjata ketika dikepung iku, sahabat-sahabat Nabi gak dikerahno iku diantarane iku karena Sayyidina Utsman itu mendapatkan wasiat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidina Utsman pun ning hadis lain memang jatahe syahid. Jadi termasuk orang khusus juga nih Sayyidina Utsman. Nah, jadi sahabat-sahabat Muhajirin dan Ansor sing asabiqun al-awwalun ini rata-rata memang dikhususkan sendiri-sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada kekhususan sendiri-sendiri mereka itu, ada keistimewaan tersendiri-sendiri. Ar-rabi'atu wal isrun utawi kesimpulan kang 24 iku indomu sya'ni hadil masalah nggih. Gedene iki masalah yakni apa? Masalah tauhid. Masalah itu besar sekali sehingga kita itu harus mempelajarinya, sehingga kita seandainya pun dosa kita banyak ya, ternyata lupa enggak bertaubat kan bisa jadi sampean nglakoni lupa enggak bertaubat moro-moro urung tobat sampean meninggal misalnya. Ya itu bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala berkat kita sudah bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.